La yakhilura halal damuriin apa gede wong suci. Ayo risat muslimin kang Islam ila bi idai salasin kejaba kelawan salah sijine perkara telu. Niki pakane sampean paling gak tengok-tengok omah ya. Ya. Nah, ya sampean sing apik aja niru Pak Am ya. Sing kusuk. Ora halal gete wong suci sing wong suci setiap individu ingkang Islam kejaba telung perkara. Salah sijine perkara berarti dianggap gete halal. Berarti ora dosa. Umpama dicatoni iki mboten dosa. Sapa kuwi? Asaibu rondo utawa dodo. Nah, saya iki maknane rondo utawa dodo. Azani kang lakoni zina. Siji diantarane wong sing kena ditokno getehe ya. Iku yaiku wong duda utawa rondo berbuat zina. Jadi nek cara hukum Islam kuwi dipendhem diketokno ndase tok terus diantemi mbek watu. Watune sak kepel-kepel. Yang 100 ana sampai mati iku lagi diterima dosane karo Gusti Allah. Jadi iki cara hukum Islam nek diterapno kuwi umpama ana wong berbuat zina nek ana nyolong diketok tangane ya to. Kuwi nyolong diketok tangane. Mane kaya koruptor kuwi ya sing cocok ya sing triliunan kuwi ya dipenjara kenan. Ini Malaysia dihukum mati, tembak, dihukum mati, ditembak, dunyane asete ditarik negara. Jadi wonge mati, dunyane ditarik karo negara. Di Malaysia. Jadi ini ana wong rondo kok kemenyek utawa duda kok kemenyek terus berbuat zina terus kemenyek gitu kuwi kena darahe ditokno jadi dicatoni kena jadi dihukum rajam cara hukum Islam itu dihukum rajam. Pemane zaman saiki zaman semakin canggih cak nom-nom gitu. Sampai niki bocah nakal bocah yo nek wis SMP ben iki wis sing hati-hati ya. Aja sampai kena narkoba ben wis mulai ya penyebaran kuwi lho. Ngono lho. Adol narkoba. Jadi pil ngono kuwi murah regane. Tapi kok terus nagih. Jadi sampai ning ngombe pil kuwi ana sing dilebokno rokok ngene. Terus sampai iso mendem, bliyeng, play. Kusake saiki ngono. Pemenen nek bocah wedok nek kumpul cah lanang wis biasa saiki iki. Ora sekolah-sekolah umum. Ane hati-hati ya. Ya sampai masa depannya sampai hancur gara-gara berbuat zina. Enak aja nih kok, apa gak enak? Ini hati-hati, sing ayu-ayu, sing ganteng-ganteng ya, cukup. Mane wong tuwek umpama duwe anak lagi lahir nek cara hukum kitabe niku nek sampean sumben nduk cung ya, sampean kan rabi to. Nek sampeyan duwe anak lagi lahir kupingi diadani
sing kuping tengen diadani, kuping kiwa di komati. Terus mari ngono kuping tengene diwacana surat Inna Anzalna fi Lailatul Qadar, surat Inna Anzalna al-Qadar iku untuk mencegah anak iki ben ora berbuat zina, ben ora berhubungan di luar pernikahan. Kayak kitab Bajuri. Soalnya sampai berbuat ngono, kowe ya ditiru anake. Wong tuane biyen ora ngono. Terus sampean saiki ngono ora lho. Ngono, kok ditiru mesti. Ayo, saat ngono. Umpama bapake sampean biyen ora tau ngono, sampean ngono, berarti sampean memulai bibit. Mesti kok ditiru anak. Mesti karena jadi sithik akeh apa sing dilakoni wong tuwek iku bakal netes nggone anak. Nek wong tuwek apik, anake yo apik. Nek wong tuane bedugal, ya aja kaget. Ya anakmu yo dugal. Wis. Jadi foto anak iki fotokopine wong tuwek. Yes kuwi asline lakuane wong tua iki anake kuwi. Kudu hati-hati ya. Jadi asai buazani. Nek bocah nom padha perawan ambek Joko ngono kuwi diajar digepuki jebles sampai 100 kali di Joko. Kaya nang Aceh ngono kuwi. Ana bocah cilik kok berbuat hubungan untuk intim suami istri, langsung sidang, terus disaksikan orang banyak di lapangan ngono, diwasi wong akeh, terus dijapui di sebelah si, dijapui ping 100, iya, nyonyor, kanggo ngapokno, dihukum rajam, pancen nek cara umpama kok hukum Islam kuwi mang diterapno kuwi asline ya wong wedi berbuat kriminal. Umpama ya ana wong nyolong kuwi ya diketok tangane. Sing diketok pertama tangan tengen gitu. Ya sing nyolong kan tangan tengen terus ya. Sing nyolong neh kiwa. Sing nyolong neh sikile. Nyolong nek sikile maneh wis ra di tangan, ra di sikil piye carane. Oh. Yes. Dimana cara hukum Islam terapno ya kriminal itu sedikit sekali. Mana kaya di Arab Saudi ku ya arang-arang rawani ngono. Nek gak wong sing nemen. Arab Saudi kan nek wong berbuat mencuri konangan potong, berbuat zina hukum rajam. Ini hati-hati itu ya, kemudian sampai sing sekolah-sekolah umum, SMP, sanawiyah umum, SMA, tuh nggak cuma yang bila bocah sekolah SMA, SMK ini masih merem. Yes, kadang-kadang itu budal ngetoi budal, kadang ya orang terkonggol. Kadang ku janjian jadi iki apa les, jadi iki eneng apa tugas apa iku akeh Pak alasan-alasan gimana sing hati-hati di anak wedok sekolah menjobo ya hati-hati luwih aman pondokno cah wedok luwih aman kok cah wedok diaman di pondokno kandhano wae nek di sekolah umum iki merawasno menghadapi ya. Kone sampai berbuat ngono akhirnya sekolahnya mau budaya sekolah kena kasus untuk zina ya langsung ditokno orang tuanya dipanggil bocah ditokno keluarkan di sekolah wis ya sekolah akhirnya malah paket izin gitu untuk Pak
Kok meneng ae napa iki? Mari saiki sampean kan wis kelas 6 to ya, 6. Belokan SMP lho. Masa puber iku SMP. Condo ya. Ben SMP wis boleh. Wis nggo cara pitik jago niku dadi tokno teko apa? Kandang. Mlayu. Ben iki nabrak. Mane aja sampai gak ngaji senajan sampean sumen wis sekolah, aja sampai ora ngaji. Saiki wis bocah wis SMP, wis sanawiyah, wis aliyah, kadang wis mau ngaji. Jadi alasannya ku akeh tugas, iku alasan mawon. Apa mau pesene lauci hati-hati terus sampean duwe anak lagi lahir bocol cuek nang gagenan diadani pakne sing ngandani ora kombuane pakne terus dicendak diandani dipomati diwacana inna anzalna fi lailatul qadar persis padha karo sampeyan nek mlebono mayit nang kuburan terus mek lemah diwacana inna anzalna terus dilebono kuburan. Kok iku iso membantu wong sing mati kok diparingi gampang ditakoni malaikat muka nakir. Bayi ngono diwacana inang zalmawi dijauhkan dari setan, terus dijauhkan dari berbuat maksiat utamanya berbuat zina. Ane saya iki wis nemen iki rusak. Akeh kasus-kasus bocah putus sekolah gara-gara di hati ya. Ane ngaji terus sholat, terus sampai ninggal sholat, ya toh, sholat jamaah, nang masjid atau nang sholat, ngono. Panjene wong saiki iki dijak jamaah, dene masjid, dene mushola iki wabut. Tangan sikile kesangane wabut. Gitu. Tapi kalau dijak nanti ku wenteng. Gitu. Ayo nanti namburno, nanti berbaso langsung terrekal, gitu. Ayo nanti ngaji, sik, ya saksi, gitu. Alasan. Yang kedua, wan nafsu lan awa-awaan bin nafsi sebab mateni awa-awaan. Jadi ini ana wong mateni dipateni. Nah ini iso iki hukum Islam atau gini, mateni wong dipateni, sampai mateni wong dipateni. Hukuman mati ini Indonesia mulai. Nek gak dihukum seumur hidup ya dihukum mati biasa ini. Kayak Freddy Sambo ya, kan mateni anak buah ini. Ada bintang kira 2 atau 3 ya. 3 atau wong kabar eskrim. Yang 3 ya, mateni anak buah ya, saiki yo ngandam seumur hidup, jadi dihukum mati. Nah, saiki bocah mateni wong biasa gelut, gitu, guarin, pedang. Ya wis neraka karo-karone momo sing sitok dipateni, sing sitok mati padha matine ya padha nerakane. Ya iya ta wong umpama sing dhek sing ora dipateni, dhek sing mateni dhisik kok. Sing dipateni iki ya neraka, sing mateni sopene neraka. Ngono iki. Jadi sampe mau gelut duel. Mari ngono padha nggo pedange sing sitok mati sing tok ora ya padha nerakane. Al-qatil wal maqtul finnar. Sing mateni kok dipateni. Saiki akeh to ngono iki. Cang nom-nom iki nanti. Padahal iki neraka ngene. Mane aja hati-hati, aja gampang nesu mure-mure. Mari ngono langsung gluk. Nanti kono nggone ndi ringin. Umpamane ora usah ngono
Engko sampean mati ya neraka, ora mati ya neraka. Nah dadi kadang iki main kruyuk ngono ya. Ana to sing dikruyuk sampe mati ngono ya. Ya sing kruyuk ya sampeyan dilebokne neraka soalnya terlibat membunuh. Terus watariku lan wong kang ninggal lidinihi maring agamane al-mufariki kang misah lil jamaati maring jamaah muslim. Iku wong sing ninggal agamane iku murtad. Wong murtad asale wong Islam dadak murtad keluar dari Islam boleh dibunuh. Jadi biar pas Kanjeng Nabi kapundhut itu banyak orang Islam itu murtad. Akeh sing murtad. Akhirnya perang karo Sayyidina Abu Bakar balik maneh ning Islam. Tak boleh dibunuh orang yang murtad. Halal darahnya. Terus wong sing keluar dari jamaah maksudnya iki melok perang tidak melayu, munafik begini. Jadi melok perang, tidak pas waya perang, tidak melayu. Yo, zamannya Kanjeng Nabi ngoten niku kuwatah. Ana sing gembosi ene, pe budal digembosi kancane, iku nanti kuwi. Pe perang melok Kanjeng Nabi. Apa melu kok lapo senom kok perang bareng iki? Wong masa depanmu sik panjang. Ora usah melok nek sampean mati terus piye? Keluargane ngono kuwi digembosi. Kan iki jamane Kanjeng Nabi ki kathah yang munafik kuwi ngoten. Jadi ora seneng Islam maju, ora seneng enek pengajian iku sifate wong munafik. Gembosi napa melok-melok. Nek omah gawis pamelok budak ngono wong munafik. Dia senang. Maka kalau takjil ben masjid, kok nggak boleh mangan omah. Iki yo akeh wong iki munafik. Kok ciri munafik ku nek ana wong pengen nglakoni apik kok digembosi. Asli munafik. Kok gak seneng. Enek wong pengen nglakoni apik. Padahal nerakane wong nerakane wong kafir ambek nerakane munafik iku jero wong munafik. Nek nerakane wong kafir ku dhuwur. Neraka jahanam ki paling atas. Paling dhuwur dhewe. Nerakane wong kafir. Tapi nerakane wong munafik fil ngisor innal munafiqina fi darkil asfali minan. Nah, paling ngisor. Jadi neraka iki semakin ke bawah semakin nemen lorone siksane. Mergo nek neraka itu medun, nek swarga munggah. Swarga semakin tinggi semakin enak nikmatnya. Bedane nek neraka itu medun. Nek swarga munggah ngoten kuwi. Wong ninggal salat iku ya wel neraka wel. Kuwi yo sangisore neraka jahanam. Nah neraka wel iku isine ula. Wailul apa kemang? Piye salate? Ye. Nazalna araita tapi. Fawailul musallina alladziina an salatihim sahun ya. Ora oleh mandek nek kono. Mau saya maca fawailul musallina alladziina hum an salatihim sahun. Untuk ora oleh itu diterusno. Jadi wel iku neraka wel kanggone wong sing salate lali. Sahun manane ku lali. Lali ku ngene, lali iki contone ngeten. Pas Isya, pas bar maghrib sampean ndelok TV ya to. Ngarepe TV, ndelok TV ngiringane ane jajan ngemil ngono.
enak. Mari ono adzan Isya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Digugah karo bojone, Pak nang masjid nang salat adzan. Musik. Akhirnya keturun tangi-tangi wis subuh, berarti kan ninggalno salat Isya. Iku jenis sahun. Lali salate. Niku sampeyan iki dicokot ulo. Ulone kok cilik ngono, ndane gedhe-gedhe iki. Ate ulone iku kaya ula apa ngene. Ula cenggir. Ulone kaya ulone Nyiro Kidul kuwi. Enek mahkotae ngono kuwi. Wos. Nyokoti sampean. Makane aja sampe ninggal salat. Bahwa sing ninggal kemang iki wong sing keluar dari jamaah, keluar dari medan pertempuran. Iki oleh dipateni. Pas waktu perang dadak kok ono Islam kok melayu, nyala kena dipateni. Karena menjadi pengkhianat. Jadi telu iki sing halal darai ditokno menurut hukum Islam. Mana Indonesia ini kan hukumnya bukan hukum Islam. Hukum Indonesia ini hukum tinggalannya londo. Jadi hukum pidana yang ada di Indonesia ini tinggalannya hukum kaya londo, ora hukum Islam gawe iki. Wujute ana maling ya paling mau didenda pira nah ya bar ucul. Gitu. Bar diculno. Ya semono tok. Ngono wong anu ambek wong kecekel ya paling empuk kena katel, nah ya to. Ngono to? Wis beres. Ya wis. Al-hadisul khamisa sarotawi hadis kang kaping 15. Ya apa beri pengen mondok ya. Sing kita jauh ya. Pintar, tidak. Sing mondok sing tenanan, gitu. Kudu bedano cah pondokan be ora. Mosok cah pondok kok gitaran. Ngomongin perapatan di saru begitu, cah pondok dia lenok, cah pondok ini lagu ini, dia lagu ini cah pondok itu loh, kenal, dia lagu ini cintakan. Ane cah pondok enak lenok itu serapa ini bacin batem ini lagunya cah pondok itu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan saking Abu Hurairah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anahu stune kanjeng Nabi ora dawuh kanjeng Nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Oh gitu ono ide kanjeng Nabi manutawi sapane wong kana iku ana sapa man yu'minu iku iman sapa man kabare kana iki kabar jumlah billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yakul mongko becik ngucap sapa man khairon ing bagus auliyasmut utawa becik meneng sapa man ngono wong iki dianggep wong sing beriman
dina karo akhir. Kuwi nek ngomong sing apik. Nek ora iso ngomong sing apik, nang meneng ya. Ku gak dadi perkara. Wong kuwi penak getun ora ngomong daripada getun wis kadung ngomong. Lha ya, gitu. Selamat aku ora ngomong. Iki aku ngomong di perkara, ngene ya. Terus ngene wis kadung ngomong, aku manopo ngomong iki tambah jet karo itu. Iya toh. Nek gak iso ngomong apik nang meneng. Iya, ya. Nang meneng ya. Aja kakek ngomong. Lah maksude ngomong sing apik iki ngomong sing enek manfaate. Ngomong ora apa-apa tapi sing enek manfaate ana gunane. Yo ngaji niki, iso ngaji kok kaya kon meneng. Tapi piye carane? Piye kudu ngomong. Omongan sing gak apik iku omongan sing gak ana gunane. Sing cara ngono ki ora ana sing mbayari. Bedabrus ya. Kaya omongan warung lho. Ada orang jam ngomong ya kuat. Tapi ora ana manfaate. Ya ora sing mbayari. Tapi nek Pak Yanwar sak jam 20 juta, 20 juta. Kok ana manfaate ngomong agama, ngaji. Nah nek ngomong-ngomong kokot ya sapa sing bayar? Apa maneh ngomong sing ndadekno perkara, ndadekno wong kuwi rasa-rasa. Iki sing tambah gak oleh kuwi tambah dosa. Ngrasani kancane, ngrasani tanggane. Kae lho. Bar tuku kae kok. Wong kok dal-dal. Padahal sarana apa akhire sing sitok nyambung. Yo, sitok enak nyambung wis. Dadi kembang ambene sak desa. Iku gara-gara wong iki. Muga rata-rata wong ngoten niku nek berita sing elek iku akeh golone, ya to. Sampai isu-isu ngono lho ya. Golone akeh. Nggone media sosial ngono lah langsung ber. Tapi nek ana perkara apik, ana ngaji ya jelas ora nyepet. Kuwi auliasmut utawa meneng. Dene nek sampean ngaji ya meneng, ngusah ngomong gurune. Nek sampean dikon ngomong ya ngomong. Kuwi jenenge fal yaqul khairan au liyasmut. Jadi kapan kita bicara, kapan kita diam. Ngono lho. Ora kok meneng ya mboten ngoten, ora kok ngomong ya mboten. Ya kudu tahu situasi dan kondisi. Ya setunggal contoh umpama kok sampean kuwi bermari teko apa ya durno atau piye ngoten. Ini kan kaya operasi to, kowe poso kowe yo ngono ya. Nah, sampean teko durno ana operasi ana kancane sampean kowe budal nang durno ora go helm. Ngono ku sampean jarno atau sampean kandhani. Ngomong Irsat kena burno ora ilman. Aska ro ana operasi no telon, mujana to anu. Umpamane kan mesti kandhane iki ojo balik. Kan ya. Balik go ana operasi. Nek sampean meneng padha karo dilongkrongno. Kira ya jotosi ngono. Ngono carane iki. Jadi cuma ngandani wong ku ya resiko, nuturi wong ya resiko. Risikone iki ku kadang salah tompo. Cuma selamat nggo Gusti Allah. Dadi umpama ana wong lakoni salah sampean tuturi wong gak trimo. Sampeyan dimusuhi tapi sampeyan dicintai Allah. Pak. Maksudnya contohnya umpama sampean duwe dulur utawa kanca. Kancane sampean kuwi gak poso, sampean nelingno. Sampean iku wis gedhe, wis kewajiban poso. Kok ora poso iki piye?
dosa. Nah, akhirnya sampean iki dimungsuhi ora dijak kanca. Biasane ngono to. Gitu. Tapi sampean selamat. Disenengi karo Gusti Allah. Nah, kene kancamu mungsuhi. Aja kok meneng ae. Mau tambah ra dijak bolo tambah. Ya kuwi tambah sampean yang sing dosa. Pokoke nek perkara apik iki abot angel. Kaya resikone ku mau. Ada wong iki salah tonggo. Waman utawi sapane wong kana iku ana sapa man yukminu iku iman sapa wong billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Di antarane tandane wong kuwi dianggap iman karo percaya karo Gusti Allah, percaya dina akhir, fal yukrim mongko becik mulyakno sapa man jarahu ing tanggane man. Iki abot. Jadi mulyakno tangga iku termasuk tanda ciri orang beriman. Lah musuh tangga iku angel, gitu. Nek tanggane apik ya seneng, nek tanggane ruwet iku ya pegah. Nggih. Mane sing sabar. Pomo sampean duwe tangga kok kelakuane elek sampean sabar, ya diapiki wae. Iya, lah iki ganjarane. Sampeyan ngoten dadi tangga ya kudu sing apik. Contoh umpama sampeyan kuwi buat sampah, kotoran, ya didelok-delok, iki ganggu tangga ora. Umpama sampeyan iki buat telek ta apa, iki ganggu tangga ora. Umpama sampean gawe sapi tank iki ganggu tangga ora. Aja kok terus iki tanahku, ya bener tanahnya sampean, tapi kan sampean iku duwe tangga. Umpama omahe sampean nang ngarep, nang gurine omahe sampean iki ana omah, madhep nang omahe sampean. Terus gurine iki sampean ndelek sapi tank nang gurine. Iku pantes apa ora? Ya ora pantes, gitu. Kok terus ambune lho. Ning ngobos kan ya ambune badhe. Ya ora apa-apa. Bodoh-bodoh sapi teng dipendem. Ngono lho. Iki jenenge tetangga. Wong saiki kadang-kadang ora ngono kok ya. Wis sepenting iki tanahku wis ora ngurus. Iki mboten asal. Kok gak atine tanggane gelo. Gelo mesti gelo to Pak ya? Gelo. Iki mergo sampean umpama buat kotoran utawa nggawe bangunan sing sekirane ganggu tangga. Umpama sampean nggawe omah dhuwur terus talange iki banyune iki ceblok nang gone omahe kirane sampean nyebloki iki tanggane ya muring-muring ngono ta. Ya kudune piye dikeki talang neh, kei apa? Talang kei pipa lah ben ora kena omahe tangga. Dek banyu udan iki banter. Pokoknya nek tanggane omahe ku mang elek, gedhek to apa ngono iki, tambah sakno kuwi to. Mane saiki kan rata-rata namane gawe omah dikeki talangan gitu, cor ya, cor. Jadi ben ora kena tebul ngene tanggane. Umpama sampean masak ya ngono, coba tanggane kok dikeki ambune gitu. Kadang ya ana wong masak sowedep. Masak kare apa. Ya tanggane ya diwehi. Mergo nek apan ana apa-apa sing metu dhisik ya
tangga sampean loro sampean ninggal ya tanggane sing kudu dhisik. Ane harus memuliakan. Wong sampean dieleki sampean sing sabar, aja kok elek dibales elek, aja wis sabar. Sabar gede ganjarane, sabar ya. Tingkatan tinggi. Kurang. Wa man utawi sapane wong kana iku ana sapa man yukminu. Iku iman sapa wong ilahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Fal yukrim mongko becik mulyakna sapa man duwe bahu ing tamune man. Rawahu nyritakaken hadis sapa Bukhari, sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Terus diantarane mana dianggap awak dhewe iki orang yang beriman, wong sing gelem mulyakno duwe tamu. Duwe tamu dimulyakno, dimanggakno, ngono nggih. Wong duwene ya samampune. Pemene tamu-tamu adoh. Tamu teko Lamongan nanti yo dimulyakno, tukono bakso, tukono saiki yo gampang kok goleke yo. Bakso rego 5.000 to 10.000 yo akeh. Ngono tamu adoh mau dikai banyu tok yo sakno ngono ya. Pemene pisan ambek kudu hati-hati to. Pisan kudu riset sedek sadilo nek dadi perkara kok. Manis hati-hati, manis bisa niku dari kata bil ihsan. Bisa niku bahasa Jawa tapi asline dari kata bil ihsan. Mane nek karo pisan kudu ngapiki ihsan. Bil ihsan niku bisa. Jadi wong dulu ra iso ngomong bil ihsan, pisan. Pisan niku artine berarti kan diapiki. Wong ngelaki lu diapiki ngoten iki. Kongkone awak dhewe ditamoni besan kok engko ora mulyakno. Halah. Kadang engko sing jengker iki sing dijak nggih sing ndi, ora kok wonge lho. Mane sakati. Dimulyakno tamu. Nek tamune lanang sing nemoni lanang. Tamune wedok ya wedok. Itu momo sampean cung ya momo ana tamu, ku tamune bojone sampean yo ngguri ae ora usah melo-melo kejaba nek hubungane mbek wong loro ora apa-apa. Nah, lanang wedok ya berarti engko yo dibaturi momo kancamu lanang sing teko bojomu kon ngguri aja melo kadang kono. Nangkon mengguri gawe wedang kopi to apa. Nah, terus mari ngono mengguri rasa melok aturan agama ngono. Kejaba nek umpama pengen petuk wong loro gak apa-apa. Tapi nek iki dolane medaya iku mergo kok kancane petuk pengen padha kancane ya ditemoni. Aturane iki ngoten. Jadi dimuliakan. Loh. Intine aja sampai nek ana tamu iki ora dikei apa-apa. Pemane tamu-tamu sing adoh. Apa meneh tamu-tamu sing dijaluki donga. Apa kuwi? Tahlil. Sametan. Kan tamu to. Muga sampean undang gitu nggih. Iki dimulyakno. Kudu gawe napa ngoten. Pokoknya wayahe poso niki ya golek-golek seger-segeran demi ono sampean kok ditamoni pemene sampean iku di acara-acara ya kudu dimulyakno. Pemene tahlil tambah sing apik iki ya tambah sing sae dikai mangan. Tahlil iku kok dikai teh tok to iku ya saru lho Pak. Akhirnya itu dampaknya apa? Kok ora menyang.
Terus anake sing dikongkon mesti biasa. Berarti nek mau tahlil ya iku wong mau dikeki teh mbek jajan tok iki biasa iki sing teko malah cah cilik-cilik sing pakane ora malah. Berarti malah ora ngepen. Anene bulu iki tak delok iki wis alhamdulillah wis rata-rata wis mangan kabeh. Mbok pangsit lho, bakso, mbok sate gitu ya. Saiki dikei jajan goreng-gorengan luwih ora kepangan wae ya. Iya ta? Nek blok nggoku ki ya mangan ya iso mulai sing nggawa gantingan kuwi. Ya mergo kan ya mau cara setahun mung pira? Pindho ping 3 ya. Ora mendino. Ya saru to momen awak dhewe tahlilan nang kei teh tok ngono kan ya saru, rokok ya saru. Ra kaya eneng mangane bakso opo sing cocok ya kuwi bakso mie kuwi ya apa asem-asem lho kok yes. Ya penting nek tamu kok nek ditamu jarine Kanjeng Nabi wong ku nek ditamoni tamu ki nggawa rezeki mulih nggawa dosane wong sak omah. Maksudnya iki dosane kok digawa tapi terus mbek malaikat diguwak nang swarga diguwak nang segara. Jadi tamu iki nang kitab wis tau tak waca biyen Komito Bian. Jadi tamu iku nek teko nggo rezeki. Nggo rezeki, nggo gula, nggo apa kan gitu tamu iki ya. Ada nek ora kudu rupa kuwi, kadang-kadang rezeki rupa awak sehat, diparingi selamat. Mulai nggawa sing ana pertanyaan. Engko nek mulai nggawa dosane wong sak omah. Dosane nanti dibuat ten kene segara. Terus dosane karo malaikat dirupakno buaya, boyo. Jadi buaya itu asal usule saka dosane wong menungso sing dibuat nggone segara. Ini kita Komito Bian nek tau tak waca enten iki. Sekolah kaya wis tenan wis. Jadi ngoten ya. Rawahul Bukhari wa alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.